muswane Kakang Subang. Kula kanthi iki enggak musukut penak terus. Kok kados ngaten ngestakaken dawuh Mas Prabu. Subang sabtu tinimbalan kulo kanjeng. yen to ingsun sumengko pengane lucu. Laku munggah jatuh laku kraton mereka. Ora ganti opo Subang. Waleh menapa kanjeng Sindi? Kula ngabyan tur wonten ing Wirasada. Sepisan kula menika ngaturake sugeng ping kalihipun wonten perkawis ingkang magepuk adipati tetepi praja wonten ing praja. Subang itu Nani selak brang gugur selirasa. Yen to pancen nggon muswane iku mak gepukan kelawan tetepinak nggon moro enggal-enggal jero maksud Subang. kepareng matur lepat sih Pak. Kalau dikulo sepanten kula estukaken bilih kula mriku jagi katon terpan wonten ing praja. Saklebetipun kula jagi wonten ing praja. Pengging sak pangke kerawan tamu. Njur tamu sapa ngendi? Lan opo karepe kan tedak oleh kraton iki? Tamu kala wau saking kraton Wonosewu. Ingkang sesilih Bondo Dawah Wasa. Bondo Wasa menika minangka utusan sembahan wonten ing praja Wonosewu. Kapurih dumugi wonten ing praja mengki. Hanamung badhe nyuwun dawuh panjenengan Candrawati. Jaluk garwaku Candrawati. Subang Paling Pak. opo kowe ora kondo kelawan sapa mau? Bondo Bondo opo dirimu? Yen to Candrawati wis dak rasu minangka dadi garwaku. Malah kaporos garbis. Boten kira-kira anggen kula ripih dumateng Bondo Dawah. Nanging piyambakipun boten kita saking ing mriki dadosaken pasulayan Wonosegoro Dawah. Nyuwun peputone pasulayan iki. Prajurit ingkang kula pandhegani mundur saking rerenggu. Kowe kalah. Cek ngeblokok lawan kita. Kok nganti kupolo? Duwe darpi liat. Jaluk utawa nyuwun kowe minangka dadi garwan. Opo biyen wis tau sambung tresno karo kupolo. Waduh Kang Mas Prabu. Lebetipun panah kula mboten wonten sampun katresnan dumateng kula-kula wau Kang Mas Prabu. Namun panjenengan dalem ingkang kula tresnani Kang Mas. Candrawati. Nek pancen ana sambung tresno. Prayoga kebloko karo aku. Lilo gowo. Nek pancen wis ana prajanjen lek pasrah kita rukun. Aduh Kang Mas Prabu, mboten ngaten Kang Mas. Saestu niku mboten wonten sambungipun katresnan kelawan kula Kang Mas. Ampun panjenengan menika dengan dakwa kados. Yen ngono tresnamu kasuk karo aku, kowe ora ono sambung tresno karo kupolo. Boten Kang Mas. Yen aku dhewe sampe cuma karo aku. Cetha yen to kupolo madurati karo aku. Ing atasipun garwa garane nyawa. Ning kene opo? Dheweke cuman tokon jawab tresno karo kowe. Padha karo nilani jajani
karo Kandoyo. Sampun Kang Mas. Mbok menawi kemawon kula menika pengin misahaken kula karo panjenengan Kang Mas. Ampun panjenengan menika rajut romantianipun panjenengan dalem Kang. Sondrawati. Wis akeh para Senopati. Lalu buka Kang Sumagito. Ora kunan dikur dari wong saka ing Untaraseka. Kula kanthi. Apa yen to aku mlabuhi katresnaku, aku mbelani kan garwaku. Belani ki belani. Ngertosono kemawon Kang Mas. Kula nembe kemawon garpeni sepo kados Kang. Kula mboten kepen pisah kalih panjenengan Kang. Kanjeng Ratu. Mboten wae ben tiyang menika tresna saged dipati. Nanging kados pundi malih. Sang Prabu kedahipun pikirake tetep praja. Pipidangan aturi Subang. Aku didereng ratu. Aku didereng panguwasa. Kudu bisa ngayomi. Ngayomi lan tentreme negara ana ing kraton iki. Kula kanthi Sondrawati. Lilakno aku sumangkah ning madane peperangan ngadepi karo Bondo apa Triwasa. Kula sing boten nglelakaken Kang Mas Prabu. Ampun panjenengan ninggalaken kalih kanggo Kang Mas. Aku ngerti. Yen to penggondeli aku karena Tresna Warburka. Ning semono kowe kudu ngerti. Yen to kowe garwaning ratu sing ditanggal piwareng. Kula kanthi aku gampang. Muga-muga aku entuk kamenangan Bondo. Mboten Kang Mas. Ampun Kang Mas. Kang Mas. Itu panjenengan mriku. Tresna kalih kula. Sabelo dumateng kula Kang Mas. Arat lebetipun manah kula. Lilani kalih panjenengan. Nanging kados pundi nggih malih. Kula boten saged nyaha. Kula bae kan kados pengajianipun panjenengan Kang Mas. Sondrawati. Aku ngerti. Kowe wong pepralaksani batin. Lan aku ngerti. Yen kowe kepeksa tak tinggal. Ngadepi wong ing Untaraseka. Wong pamuji. Muga-muga aku bisa nentepake pengging saka tumindak wong Tandala. Sarampunipun panjenengan menika nampi kewajiban. Kula aturken kanggo Begitu. Iki aku ngadepi wong saka ing Untaraseka. Monggo kula kirian. Kang Mas Prabu. Sanipun kula boten negakaken panjenengan ninggalaken Jepara. Ing kados pundi kemawon kraton Bungking menika wonten astanipun panjenengan Kang Mas. Sekar pisan ya Mas Mas Sekar pisan kunes ya Mas bersang sesajining
Condrowati, Sopo kang kekaran aku Nalindra. Saka ing kraton Pengging Damarmaya. Damarmaya kakang. Sang Prabu Damarmaya Pengging. Sang Prabu tedak kono bojo Pengging. Mung sangga welasku penangis kadangku tuwa Prabu Kupala Wonosekara. Mung sedya karepe kepengin nyuwun wujuding Condrowati kelawan Damarmaya. Gondo apa jenenge Apa piye? mesti kowe ngerti. Yen to Condrowati iki ora tembuhan garwa sigarane yo. Sedumuk bathuk sinari. Iya, Piye rasamu? Saupama kowe ndek bojo tulak jaluk. umpama iki tiba barang kapribadenku. Sadumuk manuk saya bumi. Wong sokelo pindet ati lan sawiji menungso sing nyuwun paling tingkat. Yen ngono tan bedane Oh, mun Condrowati bakal ndak kukui, ndak helani nganti tetes sing diraku sing buka. Sang Prabu Damarmaya. Bodho aku ngembang dawuh sawesaning Koko Prabu. Mula kanthi dina iki kena tak jaluk, ora kena kawamu tak jaluk. Kyai Buta Palibeksa. Prabu Damarmaya. Ayo, ing papan kene tempo aku. Kowe apa aku sembah? Damarmaya Bondo Poderoso. Ora tandane musuh. Pajai no kelan. Oh, hei, Bondo. Damarmaya kepiye? Sang Prabu Damarmaya. Perang terus sebete ingkang nyantik sepat. Semojo peperangan dak sandhet. Ora teges aku jur bakal nungkul karo kowe ngono ora. Sing kok karepake kepiye? Gondolan wos. Garwaku Condrowati lagi wae kan. Wis titikala mangsane. Yen dheweke bakal mbabarake si kurang jabang bae. Ing kamu Apa ngrendo? kok apa wonggonku tanding karo kowe sak aku dur mati upamane ora magdani perang. Yo, Kowe ndak koyo ngopo sih lan susah jabang. Mula kanthi iki aku njaluk besok kalamun to Condrowati wis rampung nggone mbabarake kurang jabang bae. Aduh ki, aku opo sing kowe semati bondo. Damarmaya yen toh kowe nyandhet perkara tanding marang kowe lan muga kowe nyendeni paparing garwamu Condrowati. Bairipun nang bayi. Yo, dene tok kowe ton. Liuli janggamu tak liuli. Aku ora bakal mutat metu mlindani kawan janji. Tempo lairi dipun jabang bayi. Yo, nak rando nomor Yen kowe bakal salah. Sing sumpah tetandingan karo kowe nganti tumates sing diraku sing bukan. Ning iman aku tansah kelingan karo garwaku Condrowati. Gawang-gawang pasukan pasukan. Bondo rampung lairake garwaku. Lakon mati bilang. Widrane
kersa karo aku. Kang supaya aku mulungke kowe minangka dadi garwane kipun. Satemah. Ndak belani nganti aku dadekake suyo karo dhewe. Niki maneh. Gonku sloyo karo bondo lan musuh. Aku sapelingan karo dhewe. Kowe silapi gandeng. Kang titi kala mangsane wayahe babar. Mula sawetara perang ndak sane. Aku njaluk tempo batak bantutan. Lamun to wis babar. Kantos kenaten nggih kantos. Matur nuwun sanget. Panjenengan kula tasih karo kula kantos. Rinungi aku muga-muga besok ngaraki kurang jambang iso slamet. Kalis ing rubudo ora ono alam sawiji. Inci, sampun pinten kula nyuwun kersane Gusti kados katon. Ono Mas, ono apa to, Tru? sakit. Boleh kurang. Rasa-rata-ratane wong lomak somo dressing rasa War babar aku kurang jambang. Aku tansah melawan. ya mas Gon mulai ra. ya mas Wis rampung lho iki babar. Nek pancen wis rampung mestine bungah aku. Tak sawang kantor ngedelok aku. Kowe kantor susah. Ya, bedane manggung ngendi to, Tru? Ojo nek sumbat. Kowe bloko wae. Menapa lelampahan menika? Dumadi dumateng kula kakek. Ingsun kalepakan wong kula. Ben ora-ora tondo tak kon. Joring atiku nganti kowe sedih lan susah sing koyo ngene. Apa kowe lagi? Apa aku salah karo kowe? Ayo kok podo wae karo aku. Menika boten Yen sing kleru. Yo kleru karo Terwati. Kowe kleru opo e? matur kaliyan panjenengan.
Aku pengen ngerti Todrawati. Todrawati. Belum. Opo iki siku dendaning Jawata kanggo aku. Lepat roko ingkang kula sandhang saengga panjenengan paring petunjuk dumateng kula kados mekaten. Kok kula kabeh mawon. Aku diterima pengayoman. Sing kurang witaksa. Aku diterima pengayoman sing kurang adil. Satebak dewa. Awas siku bendu kututi anak kula putra. Sing kurus kaya mangkene kuwi. Ayo, pucuk.
banget. Bayi iki aku ngerti ya iki turasik ratu ingkung ing Damar Moyo ngono. Ya mesake banget sekurake ora Tondro Timukara. Bocah mau kok sampe gedene lune kok ngene ya yo. Yo gene, aku mau cemplungke sak jroning kawah. Sopo kowe, Mbah? Kowe pengen ngerti aku ngono. Iya. Aku ngono. Lalu tuh kaya saka ikah yangan Sarendra bawono ngono. Kowe, Mbah Dewa. Iya. Mbah Dewa. Piye? Yo gene, aku mau cemplungke sak jroning kawah. Rasa panas awakku, Mbah. Apa kowe ora seneng nek aku urip ana ing papan kene, Mbah? Sek aku ndangak terus pegel. Kowe pegel, Mbah. Iya, lho naro kok diluk. Ya le, pancen bener. Kowe ngono, tak cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Mergo kowe kabeh wong-wong mau orang wowo yen kowe pecah karo kowe ngono le. Nek ngono kowe ora wong tuaku, Mbah. Bener apa kang jati kandhamu ngono? Yen aku duweni wong tuwa, Mbah. Sopo wong tuaku? Iya. Aku bakal kandha karo kowe ngono. Kowe ngono turase ana ing Kraton Pengging Prabu Damarmaya ngono. Bapakku Damarmaya. Mbah Dewa, Piye ngono? aku dilairake lanang. Aku kepengin ketemu karo bapakku Damarmaya. Ngatonake bekti sungkem ana ing pangarepaning bapakku, Mbah. Iya, Nanging, Mbah, piye ngono? sakwise aku mau jegurke ana sajroning kawah. Aku durung duwe jengen, Mbah. Aku njaluk jengen, Mbah. Kowe njaluk jengen ngono. Iya, Mbah, tak jumbuhake karo kahanamu ngono. Kowe dicolong karo raseksa kabeh para raseksa. Kowe diglundung-glundungke terus tak jupuk ngono. Apa kowe tak jenengake Joko Bantung. Joko Bantung, Mbah. Mbah Dewa, ning Iya, arep Joko aku Bantung. wis cetha ngandhake. Aku kepengin ketemu karo wong tuaku Prabu Damarmaya. Iya. Mula, Mbah, aku njaluk pamit. Aku bakal medun saka kayangan tudun ana ing Surapada, Mbah. Iya ngono. Joko Bantung tak pangestoni kaya banyu mili ngono. Nanging, Mbah, aku ora wani medun, Mbah. Kayangan dhuwur, Mbah, nek ceblok mati aku. Nek aku kowe ra kuat aku kon gendong ora kuat ngono. Kowe ora kuat, Mbah. Nek ora kuat, Mbah, aku sebake wae. Cek ben teko ana ing Acapada ya, Mbah. Sing pawete ore.
Seprake ya Mbah yo. Dongane simbah. Coba bantu muka-muka kowe ketemu karo wong tuamu yo le. J,